Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu azim wa sadaqa rasuluhul karim. Halaman 67. Ye. Langsung saja ya. Kali saya selak rapat pengurus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini, amin. إذا ما اعتز ذو علم بعلم فعلم الفقه أولى باعتزاز فكم طيب يفوح ولك مسك وكم طير يطير ولك باز. إذا ما اعتز tetkalane dadi mulya, sapa sing mulya? ذو علم wong kang anduweni ilmu, بعلم sebab ilmu, فعلم maka utawi ilmu, فعلم الفقه maka utawi ilmu fikih, أولى iku luwe utama, باعتزاز kelawan digawe kamulyan. Pada saat orang itu mempunyai kemuliaan sebab ilmu, lek ana wong mulya, mulyane iku sebab ilmu. Lah, di situ nanti kelihatan فعلم الفقه moko utawi ilmu fikih iku أولى luwe utama, باعتزاز kelawan digawe kemuliaan. Jadi ilmu itu ilmu fikih yang lebih utama untuk kemuliaan. Jadi sudah jelas orang itu kalau pandai, alim, banyak pengetahuan tentang keilmuan agama. Apa sih ilmu fikih itu? Ala ilmu fikih itu adalah ilmu yang memahami tentang ilmu agama. Banyak bidang ini, bidang itu, bidang ini, bidang banyak sekali, terutama bidang مسح الوجوب ini penting. Apa itu مسح الوجوب? Tentang sesuatu yaitu yang menerangkan tentang jalan-jalannya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kayak tentang wudhu, tentang mandi, tentang haid, tentang apa? Sholat, sholat sunnah, baik sholat wajib, semuanya itu dikatakan ilmu fikih di antaranya ya. فكم من طيب ya. فكم من طيب mongko pirang-pirang utawi wewangen, يفوح iku luwe andok apa se طيب apa se wewangen, ولك مسك lan ora kaya misik. Dan lagi orang kalau sudah banyak ilmunya, banyak tentang kefahaman ilmu agama, diibaratkan sebagai harum-haruman. Apa harum-haruman? Minyak wangi lah kasarannya ya. Minyak wangi itu kan harum, tapi tidak seharum minyak misik. Artinya apa? Orang yang berilmu itu adalah harum bagaikan harumnya minyak misik. Yang lain itu masih di bawahnya, yang lain itu ilmu-ilmu yang lain masih di bawahnya. Orang mempunyai ilmu selain ilmu agama bisa mulia, cuman masih muliaan orang yang mempunyai ilmu agama. Dan lagi diumpamakan وكم طير lan pirang-pirang utawi manuk, يطير iku bisa mabur apa si manuk apa طير. Wala kabazi, lan ora koyo wulung. Dan juga banyak manuk yang bisa terbang, banyak burung bisa terbang, tapi tidak kayak terbangnya burung elang. Burung ulung itu burung elang. Ya. Burung elang, tahu burung elang? Siapa yang tahu? Ru. Gede. Ya, gede. Lah, terbang tinggi apa enggak? Tinggi. Burung elang itu sekali terbang melejit dhuwur, dia itu penglihatannya itu tajam ke bawah. Umpamane ana pitik masih senajan ratusan meter ketok tekan dhuwur, langsung nyelorot, wis mingkem suwi ngene, jret, tiba crubut nek wis. Diwedeni kewan, kewan opo ae lek pas ana burung elang terbang takut semua. Jangankan kewan kecil-kecil, raja hutan, singa, kalau ada elang lari, takut dia. Wedhus saya diangkat, ya. Wedhus diangkat nang burung elang. Soalnya apa? Suwin itu berapa meter, kuat ngangkat itu. Tapi wedhus cilik, lah udah gede gak kuat, ya. Kuat ya nyeret tok, mandek tiba, mandek tiba. Jadi orang yang berilmu itu satu diibaratkan yaitu keharuman, seharum-harumnya minyak wangi, masih harum, masih haruman minyak wangi yang bernama minyak misik. Jadi wong lek duwe ilmu agama itu dibanding dengan ilmu yang lain, orang yang lain punya ilmu apa itu, ilmu selain agama ya mulia, tapi tidak semulia ilmu agama gitu loh. Contoh pejabat-pejabat, pejabat macam-macam kan mulia ya, tapi sik muliawan wong sing duwe ilmu agama. Lek diibaratno burung yang terbang, istilahnya apa, derajat ya. Kalau tinggi itu kan derajat, pangkat, jabatan itu. Lek diibaratno pangkat dan jabatan itu diibaratkan burung elang, sangat tinggi sekali. Jadi selanjutnya wa unsyidtu, lan den wacaake syair sapa ingsun, li ba'dihim, marang sakwene ulama maneh kaya ing dhuwur. Al fiqhu, utawi ilmu fikih, anfusu, iku luwe edi-edine suci. Apa luwe edi-edine suci iku? Luwe pribadine khusus lah, pribadi, sangat pribadi, khusus. Anta, kang utawi sira iku, dakhiruhu, iku ngumpulake ilmu. Ilmu fikih itu adalah sangat mulia dibandingkan ilmu-ilmu lain selain tauhid ya, selain tauhid, selain akhlak. Itu sangat mulia. Makanya kita semua ini kalau bisa mengumpulkan, jelas jati dirinya akan menjadi mulia, otomatis kemuliaan karena ilmunya. Man, utawi sapane wong, yudrisu, iku macaake sapa man, al ilma, ing ilmu, lam tadris, moko ora entek-entek apa mafakhiruhu, yaiku kebungane man. Dan lagi wong lek duwe ilmu agama, ngaji mulai cilik, mulai usia dini ngene iki ngaji bareng bareng, besok-besok duwe ilmu, ilmune iku diwulangno nang wong liya. Lho, iku gak entek ilmune. Gak entek, malah bertambah. Malah bertambah. Makanya dunia kore ilmu seperti yang kemarin itu dijelaskan. Lek dunia digawe tambah Hah? Dunia digawe tambah entek, tambah habis. Duwe duwe 100, ya. Tukono bakso 100, entek apa? Habis. Entek, ya. Entek apa habis? Habis, entek, ya. Tapi kalau ilmu alif satu diulangno, entek apa tambah? Asalnya alif siji terus iku ngerti, balik alif lo diulangno maneh rono alif telu sampai berikutnya. Ilmu lek digawe tambah, tapi lek dunya lek digawe tambah habis. Maka dari itu fajtahid, fajhad ya. Fajhad, mongko nemenono sira. Di ngono maknane nemen-nemeni ya. Iya, kurang pas kalau nemen-nemen itu. Soalnya ini fi'il apa ini? Ayo, siapa eling? Aduh, ini fi'il apa? Oh. Hah? Fi'il A? Fi'il amar itu kan perintah, mau kon nemen-nemono sira. Sing temen kon. Ya, ini fi'il A, fi'il amar. Moko nemen-nemono sira لنفسك marang awak ira. ما ing barang أصبح ya. ما ing barang أصبحت kang dadi sira تجهله bodho sira kabeh ing ما. Maksudnya apa? Kok nemen-nemen iki kok bodoh? Ah. Angel kan, nek gak ngaji gak ru, ya. Artinya apa? Kalian semua semakin banyak belajar, tuang banyak belajar, kamu semakin merasa bodoh. Itu pasti wis. Contoh, kamu belajar terus, Pak. Terus iki sing ngene. Wah, lek mana terus kurang, merasa bodoh terus. Pokok orang semakin banyak belajar itu semakin merasa semakin tidak tahu. Ilmu itu begitu, semakin alim semakin kurang terus, golek terus. Wah, iki mari, golek mana, wah, iki mari, sik kurang terus, terus begitu. Makanya ada orang lek wong sugih sing berai ilmu, sing duwe akeh kitabe, sak omahe sing kitab tok. Saking senenge. Gak entek-entek. Semakin tinggi tingkat belajar, semakin merasa bodoh. Sing merasa pintar iki wong sing gak gelem belajar. Karena ilmu itu begitu. Semakin pintar, semakin merasa bodoh, makanya kurang terus. فأول العلم moko utawi kawitane ilmu iku إقبال kabegjan atau keutamaan, keuntungan, bisa kabegjan bejo-bejo, kebegjan nek cara Jawa. إقبال kabegjan وآخره utawi akhiri ilmu ya iku kebegjan juga. Jadi ilmu itu awalnya menguntungkan, akhirnya lebih-lebih menguntungkan. Ya, diteruskan. وكفى lan cukup بلذة العلم opo enake ilmu والفقه lan fikih والفهم lan enake faham داعيا hale ngajak-ngajak وباعثا lan nangeake للعاقل marang akal على تحصيل العلم ing atase ngasilake ilmu. Makanya orang itu semakin banyak belajar, terutama tentang ilmu fikih, mari ngono paham, mari ngono ngajak-ngajak, lek wis paham ngajak-ngajak wong. Lah, itulah yang mendorong akal kita semua untuk menghasilkan hasil ngaji pada saat kita belajar ini. Apa hasil ngaji? Orang kalau banyak ilmu itu semakin banyak merasakan kenikmatan. Yang jelas kemuliaan pasti. Kenikmatan-kenikmatan ini banyak yang dinikmati mereka-mereka orang yang berilmu itu. Enjoy, enak, hidup itu tenang, bahagia. وقد يتولد lan terkadang metu opo الكسل aras-arasen من البلغم saking riya والرطوبة lan piro-piro teles. Jadi, tapi walaupun begitu, kadang-kadang orang itu juga merasa malas di dalam mencari ilmu itu. Ada sifat kaslan, ada sifat malas yang muncul dalam dirinya, akhirnya satu saat males, satu saat jenenge penyakit kaslan. Penyakit kaslan, penyakit aras-arasan itu teko. Lan mana yang kedua ini yang lebih bahaya, penyakit بلغم. Apa بلغم itu? Riya. Riya itu apa riya itu? Riya itu tidak lillahi ta'ala, kepingin di alam sak liyane Gusti Allah, itu riya ya. Ono pamrih teko wong liya selain Gusti Allah. والرطوبة lan piro-piro apa teles sih? رطوبة. رطوبة itu ngelumpuke aras-arasen, ngelumpuke riya itu namanya رطوبة, sing wis gulawentah yang menyatu dengan awak dewe itu namanya رطوبة. وطريق تقليله utawi dalane ngedekake بلغم, nyetitikno, ngidikake itu nyetitikno. وطريق تقليله. utawi dalane nyethitikake, kok cara basa Surabaya gitu. Wa tariqu taqlilihi utawi dalane nyethitikno riya ya, bulghom riya, yaiku taqlilut ta'ami, kudu nyethitikno panganan. Lek kepingin gak duwe riya, aja akeh-akeh mangane. Soalnya riya iku wong-wong akeh mangan iku marakno teko riya. Qila den dawuhake, ittafaqa wis mufakat sapa sab'una nabiyan, sapa 70 para nabi, ala anna kathratin nisyani, setuhune akeh lelalenan, setuhune akeh lalian. Lah, padha karo ngene, lalian, lupaan. Ing atase setuhune akeh lalenan yaiku min kathratil bulghami, setengah saking akeh riya. Lan maneh lek is riya iku marakno lalian nang wong, nggih. Wa kathratil bulghami lan akeh riya min kathrati syurbil ma, akeh riya iku sebab akeh ngombe banyu, akeh ngombe banyu ya. Makanya wong lek akeh mangane apa marakno lalian ya, marakno riya. Lek akeh riyake sebabnya teko akeh ngombe, sebabnya akeh ngombe. Terus sik, wa kasratu syurbil ma'i lan akeh ngombe banyu iku min kasratil akli, saking akeh mangan. Penyebab akeh ngombe itu disebabkan banyak makan. Lupa katanya makan suruh yang banyak, maksudnya banyak itu yang cukup, jangan berlebihan. Kalau berlebihan akeh mangane, akeh ngombene ya. Lah, akeh ngombene akeh riya ya, akeh riya macam-macam menyebabkan ini terus tuh. Wal khabzu utawi mangan roti al yabisu kang garing iku yaqta'ul bulgham. Lek kepingin ngurangi riya ya iku kudu mangan garing-garingan, roti-roti garing ya. Ojo mangan kenikmatan-kenikmatan yang melupakan yang macem-macem, sederhana sajalah. Kadang-kadang wong kadung mangan isuk mangan di omah masak, oh sore nang depot. Ayam situk mau ikan kekat-kekot ngono. Wah, bakso sak mangkok ono sik mbok es campur. Mari mbok es campur ana wong dodolan anu apa pentol, lek ngarep pentol. Masya Allah, ini aku gak mari-mari. Apa ada orang begitu? Banyak ya, banyak. Saya juga begitu, Pak, dulu gitu. Memang anu, orang kalau sudah banyak nafsu makan sudah dulu, Masya Allah seneng lahap, delok lahap, tapi kebanyakan ya ora apik. Wakadha lan kaya mengkono-mengkono utawi wakadha aklu lan utawi mengkono-mengkono utawi mangan azzabibi anggur garing ala riqi ing atase luwe iku yuqti'u bisa medhotake albulgham ing riya. Juga makan anggur kering itu marakno ngilangno riya. Mangan roti garing, anggur-anggur garing iku marakno riya. Dadi lek kepingin gak duwe riya, mangan anggur garing, mangan roti garing ya. Tuso kira-kira. Tuso. Gak kira tuso lek wong Surabaya. Gak kira tuso. Anggur garing dipangan. Ini makanan zaman dulu. Bukan zaman dulu. Kalau sekarang walah gak payu. Ya. Terus selanjutnya wala yukatsiru lan ojo ngakeh-akeh sapa si talib, sapa wong kang golek ilmu, minhu saking mangan anggur hatta la yahtaja hingga ora hajat sapa si talib, sapa wong kang golek ilmu, ila syurbil ma'i marang ngombe banyu. Lan maneh wong lek manggar anggur kering aja ngombe-ngombe, lek gak ngelak krana ngombene keringe anggur iku mang menyebabkan. Pokoknya intinya wong lek kepingin anu, lek kepingin duwe ilmu akeh itu ojo akeh mangan, ojo akeh ngombe, ojo wis macam-macam diterang iku mang lah, sing rodok-rodok sewajarnya saja, sewajarnya saja. Fayazidu moko dadi tambah apa al-ghalamu riya, krana lek akeh ngombe iku banyak riyake tambah akeh. Lan maneh, apa maneh sing ngilangno riya? Yaiku والسواك lan siwakan. يقلل iku bisa nithikake apa si siwak البلغم ing riya. Sing ahli siwakan. Gak punya siwak, Pak. Siwak itu tidak harus kayu siwak, baju bisa, sikat bisa, ya. Pokoknya siwak itu sifatnya membersih, pembersih mulut. Mau sholat gak bawa siwak, baju aja gini. Wis niat siwakan. Jadi apa? Enggak najis. Enggak? Najis. Najis. Loh, ayo dia sendiri kok najis sih? Yang enggak toh. Dilanjutkan ويزيد lan dadi tambah apa siwakan الحفظ ing apalan. Dan lagi orang ahli siwak itu ceketan lek apalan, ceket lah, gak lalian siwakan. Saya banyak siwak di atas, siapa sing jaluk tak kei, tapi digawe ya, eh, digawe ya, tak kei lah, digawe, tapi niat temenan. والفصاحة lan kefasehan. Dan lagi lek wong ahli siwakan iku marano apalan, tur bacaannya tambah fasih. فإنه maka setuhune siwakan iku سنة sunat سنية kang luhur. يزيد nambahi apa siwak في ثواب الصلاة ing dalem ganjarane salat وقراءة القرآن lan maca Quran. وكذلك lan kaya mengkono-kono, apa iku, وكذلك lan kaya mengkono mutah يقلل iku ngidhiake apa siwakan البلغم ing riya. Dan lagi siwakan itu disunahkan ya, pahalanya lek digawe salat double tulian pahalai siwakan, pahalai salat, kate maca Quran siwakan ya. Dan lagi mengurangi muntah barang, dan itu menyedikitkan riak, mengurangi riak riak. Selanjutnya والرطوبات utawi pira-pira teles وطريق تقليل الأكل utawi dalane ngidhiake mangan yaiku التأمل angen-angel في منافع قلة الأكل ing dalem pira-pira manfaate sedidik mangan. Lan maneh wong iku kudu iso mencari bagaimana jalannya supaya tidak banyak makan. Caranya gampang, yo ojo angen-angen barang sing nikmat-nikmat tok, ya. Wis biasa saja, aku kan ini membayangkan ono liwat di embong, liwat di sotus, itu lo ngono, wah enak emen. Barang mulai angen-angen gak iso turu dani, yo enak sotus, jalan budal lu. Mari padahal mari mangan, sik muli sik mangan maneh kadang-kadang. Nggih. Iya, boleh. Wis biasa lah. Soalnya enake panganan iku ana ge ana ge ana ge wong. Enake ge wong. Saiki contoh ya, kamu makan, kamu enak, orang yang melihat enak rek. Padahal kamu makannya, walah mek ngene tok ta. Enake no ge wong, sing ngrasakno iku wong, padahal sampe lok mangan. Nah, ini yo enake. Ya kan wong kan? Selanjutnya وهي utawi manafi ing dalam pira-pira sedidik kang manfaati yaiku الصحة waras والعفة lan ngreso haram والإيثار lan ngutamaake wong liya. Dan lagi kalau sedikit makan itu marakno sehat. Nang awak marakno sehat. Makanya di Al-Qur'an itu dijelaskan tidak boleh makan berlebihan. Iya. Nah, kalau orang makan tidak berlebihan itu, saya pernah apa membaca itu, sopo wong sing ngelakoni makan-makan tidak berlebihan itu termasuk menurunkan obat separuh yang ada di dunia. Separuh yang ada di dunia. Kok ngoten? Iya. Sekarang contoh, kamu makan berlebihan itu maksudnya apa? Aku kadung mangan apa itu yang mengandung minyak bendino, mangan minyak, minyak, minyak toh. Akhirnya awake ngelumpuk. Kolesterol. Kolesterol, kolesterol ngelumpuk ngelumpuk, pasti gak kolesterol kok, pasti akibatnya mesti ono penyumbatan pembuluh darah. Diabetes. Pemane biasanya kolesterol ono gandengannya asam urat, iku lek tempuk wis blek. Mari ngono panganane sup nasi putih bendino, ngombene es susu lega-legi. Wocek lumpuk, seneng tape. Wis, gula darahnya naik. Ya. Asam urat, kolesterol, diabetes. Mari ngono mangane sik tetep ngono ae, terus-terusan ae, berlebihan terus. Akhirnya darahnya ningkat. Wis, komplikasi, ngejer mari ngono ya. Jadi makan-makan itu diukur, gak apa-apa seneng, tapi diselingi. Engko pirang dina aku mangan anu iki, mamane mangan mangan soto tok, mari ngono prei sak minggu. Ojo terus-terusan. Tidak dilarang makan, yang penting tidak berlebihan. Kalau berlebihan akibatnya tahu sendiri. Apalagi sekarang ya, makanan sekarang itu seneng ayam. Ayamnya sudah makanannya nggak murni. Makanannya pun terdiri dari kimia macam-macam, ya kan? Dimakan oleh manusia. Marune dibumboni, bumbune gak kaya biyen. Kalau orang dulu nggak ada pakai micin, nggak ada. Ya pakai is uyah. Lek kepingin pedes dikasih lombok, pengen sedep ini dikasih apa namanya? Dikasih gula sedikit. Adanya micin sekitar tahun 60 ke atas lah. Ribuan, Pak. Kamu enak aja. Kamu tahu micin? Micin itu berapa kali lipat lemak yang terkandung di dalamnya? Dalam micin itu ada lemak ayam, lemak sapi, jadi satu, tetes tebu, itu macam-macam itu. Apalagi sekarang banyak bumbu-bumbu yang instan itu ya. Iya, bumbu racik, ono anu serba jadi, semuanya itu doktrin berlipat-lipat makanan yang makanya sekarang ini harus hati-hati makan yang makan. Tidak bisa menghindar, Pak, soalnya setiap hari begitu, masih begitu ya. Tapi aja teman-teman lah, aja teman-teman, jawet kesehatan ini. Kalau umur itu Pangeran dinyatet ya, yang penting pada saat umur kita masih ada ini sehat gitu. Engko umur panjang loro-loro itu tambah nelongso, mendingan mati timbangi loro terus. Gak enak ngrasakno loro, gak enak. Urip panjang loro, bendino nangis ngrasakno loro. Gak enak. Karuan mati gak kerasa loro ya. Ya, jadi hidup panjang barokah sehat, wah itu bagus. Itu dari sekarang. Oh, minuman saja sekarang mau mana ya, ada kamu-kamu bendino sasetan es, aduh, takut saya. Minuman-minuman sasetan gak sehat. Saya tuh mau kopi pun, saya mau kopi saset, tapi yang tanpa gula, yang kopi pahit itu gulanya dewe, aduk sendiri. Gulanya pun sudah gula jadi-jadian, pengganti gula, manisnya berlebihan sedikit, Pak, walaupun sedikit itu tetap pengganti gula, pengganti gula, jadi gula buatan. Salah sembarangi buatan, sembarangi buatan ya diombe ya, aja ngersuno lek wis suwe ya. Gak sampai umur tua jeglek. Jadi kalian inilah. Jadi ilmu agama itu ngatur sembarang. Ilmu agama gak ngatur akhirat toh. Dunia ya diatur agama. Makanya gak rugi orang nganu agama, gak rugi. Jadi kalian semua ayo mulai dari sekarang jangan malas-malas untuk mencari pengetahuan tentang agama. Masalah makan itu wis ditanggung Pangeran. Lek kepengin rezeki nyambut gawe. Nyambut gawe. Apakah pekerjaan itu tidak bisa diantisipasi? Ya wajib dengan ilmu. Faman aradat dunya fa'alaihi bil ilmi, faman aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa menghendaki dunia harus dengan ilmu, menghendaki akhirat dengan ilmu. Menghendaki keduanya, akhirat dan dunia, juga pakai ilmu. Satu-satunya jalan ya ilmu itu dikejar. Nah, jangan khawatir masalah ingon saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi besok besok ini hari apa? Besok sudah Rabu. Aduh, aku memang kok ngomong beli lusa ya. Mulai fikih dulu. Iya, besok, mulai besok fikih ya. Fathul Qorib. Kita buka Fathul Qorib. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan walaupun sedikit yang bisa kami sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah.